rumangsa lega rasane atiku. Dina iki Raden Raja Mala Adipati Kencaka rupa Kenca wis prapting lampus. Nalika aku bedah Wirata mbiyen nganti ora bisa kasembadan awit saka kridaning Senopati Wirata. Raden Kencaka rupa Kenca. Nganti aku teluk satemahku gelem dadi krereane Adipati Kencaka rupa Kenca. Ning saiki Praja Wirata wis ora ana senopati sing gamben, wis ora ana senopati sing ampuh. Ing kene Susarma kepara rumangsa lega. Akamitung wanci sing trep baleni bedah Praja Wirata jaluk utari. Nanging yen to aku mung ijen sing tanpa ruang sepira kekuatanku. Susarma bakal njaluk sabyantu Kakang Prabu Duryudana wae.